Kowe ndelok bokep apa piye, Cuk? Bajiger. Ngopo ya iki awakku kok ngerti-ngerti kaya ngene iki. Sik. Kowe mau sedina nyandi wae. Aku mau iki jagong ning wong manten. Mulai Ya bener. ngerti kok ngene. Bener, kowe iki ning sawan manten kowe. Manan. Kon ngilangi ora? Jajal. Tak ilangan ya. Piye, enteng ora? Ya rada mending. Yo enteng to. Terangane Indonesia karo Cina iki sesuk bengi to. Heeh, sesuk bengi. Lek menurutmu menang ndi? Kayak Cina karo Indonesia iki. Ini kudu niki Indonesia kan nang wingi Cina ki ya apik nang kono kalah kok. Sik. Nah, aku tetep Indonesia. Kok iso? Soalnya tak dagengi. Deloken, raiku pucet ora menurutmu? Yo rada ya saiki. Hitung. Aku wis 7 dina mrehaten ke Indonesia. Tak pasani mute. Lah kowe lho wingi bal-balan karo Desa Ngunut kalah ta? Oh, aja. Lho ora gelem ngomong aku kok ya sadurunge. Donge rak ya tak bentengi. Gawangmu ki tak bentengi ngono lho.